besok akan bermohon waris kakayemu ayo nato wong ora diumpos mami wawa wandowo ora wong hatimu Mami pokowa marusan ngambil baten lagak ilmu karawan laku menika kabeh menika paten negari ngastina warung kono negari ngastina paten ayo sing iki terus mereka dados calon pangan di Komodo Sendakaya beti kula mugi kapur Raden Mas Brojo Gentong nggih kula ampun dadosaken bingkai mamaku Raden Pati Janur Lumpo Raden Pati injing-injing kados menawa keparang rawuh wonten ing Kadipaten Blagah menika mengku dados inggih anak Mas Raden kawosan wonten ngarsa jenengan anak Mas Brojo Gentong kadang kok ingkang angka setunggal mertuwi kaya dipo-dipo Raden Mas Brojo Gentong dene kuwi apa sing perlu anggen kawosan wonten ngarsa jenengan menika napa kok dipo Raden Mas Brojo Gentong sampun mireng pakabaran matur suwun Raden Pati nyuwun sewu nggih Waduh saya agen kalau setan ini kuas punipun boten menika badhe nyampuri urusanipun kula ageng negari Pringgondani menika badhe pisan boten. Agen kalau setan niku badhe ngaturaken lan nganjiraken napa kinten-kinten leres. Leres napa? Putra Werkudara putranipun Dewi Ayu ingkang nami Gatotkaca menika badhe dipun pilih sugih mapan wonten ing negari Pringgondani. Oh nggih Raden Pati. Ora sampe kados kawula kanthi Raden Pati nggih anak kula. Gatotkaca badhe kajenengaken napa mapan wonten ing negari Pringgondani. Nuwun sewu kula galeni pisan kula mboten badhe nganggo ngurusi kula lagi dari Pringgondani nggih. Nggih matur suwun paratur. Estunipun ingkang kedah dados natu wonten dari Pringgondani niku pancen ngaku kala panjenengan. Menawi kedahipun pancen ngaku sakmenika kula badhe tanggap paduka menika saudarane pinten? Saudara menika kathah paduka menika sinten kemawon ingkang angka setunggal Kakang Mas Aribo ingkang sampun nyebut ing kasindan Jati. Aribo dene kang angka kalih ingkang angka kalih Mbahyu kula Dewi Ayu. Lajeng kula piyambak adik sampeyan adik maupun Brojo Lamatan lajeng Wikalpo ingkang alih piyambak para Bundono. Brojo mesti mawon nggih sampun. Sakmenika ingkang badhe dados ratu mapan wonten negari Pringgondani menika putra Alindike ing napa wonten paduka Raden Mas Brojo Gentong. Menika badhe dadosaken urut-urut para Pandhawa menika kanthi badhe bunyak raosipun menawikan dados Nalendra menika anak Werkudara. Paduka badhe dipun dadosaken napa kanthi Wong badhe dadosaken patih mapan wonten ing Pringgondani. Tapi patih niku panganan apa? Kula niki kok jujur kula niki megah dadi patih film kula dadi ratu. Ning kula niki punika banjur. Kok wong kok kedaipun makan wonten ing Pringgondani dadi ratu makan wonten ing Pringgondani boten dadi patih. Patih niku gawean apa?